Wani. Nek nganti ngapusi kowe kere selawase urip. Ora sah sumpahe wis kere. Kok dadak kere selawase urip ora. Nan la sing aja-aja sapa sing mboten seneng kali sampean niku. Mboten seneng kali sampean. Engkon maju rene. Gong, timbali ndara. Kang apa entuk sangu. Gareng entuk sangu, aku entuk sangu kari kowe. Piye, Mas? Mbok cangkeme basa. Apik aku karo kowe. Kok kon basa, apik aku dengkulmu melacat. Arep apik kowe kon nyepatani bisu selawase urip. Sing apik nek omong. Sampeyan iku ketok elek nek omong nyata. Nyemelangi ora. Kelingan ora, arep njaluk pitik aku wingi kae. Aja niku tak senengi, engko sore mati gong, mati tenan. Wah, wong bentuke kaya pring petung ngene kok. Kowe sing ngajani Kakang Ati kon ninggal aku. Ora. Yakin aku ora ngajani. Anggeme ngece aku. Kejem tenan iki. Potae. Ponokawan nang anggere mengko ngajani Kakang Ati titenono. Kokonangan aku tak sepatani kabeh ora iso tetembangan. Aduh. Wah, ora iso rapayu iki nang. Titenono wis kono nusura gareng karo Petro. Aku sing tak curigai kowe sing tersangkane. Tunggu pembalasanku. Kirei ngece kowe ya. Gumana. Ndara Suwandagni iki kagungan putra kowe kok aneh-aneh sing siji bagus ora jaman sing siji kaya ngene. Ane kowe ya wis pesti kok. Ora rasane aku ndandang kono kowe minggat kono aku tak nusul Kakang Ati ge. Ku anggere akon Kakang Ati ninggal aku titenono.